ing sembah ulun ning murbaning rat Mbok Masmi nggih Mas Sis ayo ndang nyambut gawe Mbok ndek awan aku mbok tilap apa Mas ndek awan ki kowe ra goleki ya ora enek kok Mbok nyambut gawe wonten daleme Bapa Ngasma ya Mbok nggih Mas Sis wis kepareng kapiyarasa lamat-lamat umyung swarane gangsa Lokananta mangungkung ing antariksa tiratap tinabu para kadang-kadang abdi dalem pangrawit puji laras mamam ayuning praja babar ling gending iling-iling isa manggi minggahipun ngundang putra murwakani beksan kapisanan beksanipun ingkang menggugati jadipun Bapa Ngasma mangke kadheraken setunggal jaripun Bapa Nyama Prau tan kantun jaripun Bapa Nyamiran Prau di Bapa Rohman Prau jaripun Bapa Sutar Prau kalajengaken saking keluarga ageng jaripun Bapa Wahyuta setunggal jaripun Bapa Sadimin Semak ingkang kalih jaripun Bapa Watna Prau ingkang katiga jaripun Bapa Rudi Prau lajeng ingkang sekawan jaripun Bapa Damin Prau ingkang gangsal jaripun Bapa Jamto Prau monggo para-para ingkang sampun kula sebat kala wong ajeng senur gunung monggo kula dherekaken dedaya mintar saking sasana palenggan tumuju wonten sasana pepanggungan ngukuran pundar pinola kepareng ngombyongi beksanipun ingkang menggugati jaripun Bapa Ngasma karana jumbuh ingkang kinayu sembada ingkang sinedya manggih suka basuk ingkang kaesti ukuran pundar barokah ingkang kajangkah mugi anggenipun gugati jaripun Bapa Ngasma Gotra Klawangsa wiwit purwa madyasana tansah manggih kawilujengan murwe lalu kiri sang pinanganten saringgit mbok pilih anggenipun gebyur wonten ing bebrayan enggal sageta bentuk keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin Allahumma amin terapon triawis lugar wong nesko nes mangkiayu wis katingal satata wilangan jangkep ingkang bareng beksa kadang monggo monggo
dewe pisan lawan garwo angles kekes atas titis sang rama lanang aku wis duwe anak wedok uga wis duwe anak lanang disekolahke anak wedok ora dibedake sini gunung di sana gunung tengah-tengah gunung Merapi sini bingung di rumah bingung memikirkan yang ku sayangi kayu mlanding go ganjel pawon obong masih godhong gedang separo wae pengen nyanding ora kelakon trimo nyawang potone wae tak rewangi yen ora jeruk bangsa tak rewangi tara umur yen ora bojo mangsa pinter ene abang kono yo abang abang godhonge waru ene tak sayang kono tak sayang sing tak sayang amung sliramu sawung keling wayange kuno sing digawe kayune jati yen to eling sambung ana aja gawe gelo nang ati banjur Beksan salajengipun ingkang dipun kersakaken gendhenge napa bune monggo. Pundutane Sengkala metoke Bandung Mas Sis. Tolak Sengkala minggahipun Bandung.
Bandung sik. Ramane dhewe jang kawurima jingga saupama Bandung lak Surabaya mah atine bingung merga mbak tinggal lunga salah ya tinggal lunga kok mbok iya sing sabar ya Mas iya mbok kene yo ujung jari pelung randane kalapa bayeme dibabat tarit mbok sajak ayem yen mbok cekeli duit lae aku ora di duit ya mbok wong manis yo piting klopo kalopo maksimudeng Kala suketi entul-entul mbok batine karep kawani kumpul sakno meneh sakno masih iya wong kuning yo kinapano ngawulamung nada tama ali-ali mata kuningan mbok tak lali-lali saya kelingan lae iya enake kinambi ngaso Toto kalajengaken tulak sengkala kaden puji laras sing karime jinggosa upama tau ae yai yo anam sekala saka etan lak baling ulon mak kono tenan apa monggoyan sing nolak raja eman selamat yayo tau ae yayo selamat saking karasaning Gusti ngalor lak baling idul mak kowe saiki amor sesuk ra kumpul rame rantas malang putung putung saking karasaning Gusti yayo yayo anam sengkala saka kidul yayo
ayo penake karo kono karo sapa mbok ya mas tinulak bali itu pipemu ana panembok sonatemu piye rasane sing nolak raja iman selamat aduh sayang aduh sayang sing nolak raja iman selamat lulus raharjo beksan kapisanan beksanipun ingkang mengkugati jaripun Bapa Ngasmo